Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kowe sudah diomongane patih apa? Heeh. Hah. Ngono kowe sudah diomongane patih ya. Sing apik kuwi kowe iki nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petro. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang po nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idhas sirahmu. Apa wis man jenenge Tro? Ani, ha kok meng pate. Komeng pate, kowe iki alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor ngledhak saka kursi. Muni wae. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek, aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel, modar neng kene kowe seng. Gong kuwi pate. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek pate kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho saiki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Walah. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Ning pasewakan busana maneka warna sisiring tanpa lupa tidur ngabdi pun Semar ngaturaken karaharjan rawi pun Doroco dereke kadang-kadang kuwi iki kakek Semar. Yo nggih. Matur sembah nuwun. Kala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Ngaturno bekti marang bendara mung ing katemben rawuh iki tole. Ndara Gatotkaca kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kula Gareng tak tumpuk pangestu tampan ana. Nun nggih. Ndara Antarjo kula ngaturaken bekti nggih, Den. Yo kula Gareng tak tumpuk pangestu tampan ana. Nun nggih kula pun dinggo jimat. Ndara Antasena kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya nolo Gareng tak tompo pengistiku tanpa nono yoreng kula pun dienggo jimat paripin daya noneng kasantosan Doro Gadot Kocok bekti kulong gitin Petruk kantong bolong tak tompo Doro Antorjo bekti kulong gitu lo iya Petruk tak tompo Doro Antoseno bekti kulong gitin iya Petruk tak tompo tipe bodo-bodo ya Petruk gih tipe sekecangkan ini pun sambil enggak punten pendapin ini pun bapak iya Petruk kok ya surah kurang kebinak praptaku neng Karang Kadempel tino samung kuiki mono kawan Petruk Dara Gatut Kancang kebarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong tak tumpuk pangestu tampa nono. Dara Antarja kemarang kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Bagong pangestu tampa nono. Dara Antarsena kula ngaturaken bekti nggih, Den. Ya Bagong tak tumpuk pangestu tampa nono. Nggih, matur nuwun wis warek pangestu, Tru. Pangestu yo ndayayani lho, Gong. Lah iya aku yo memune warek kok. Padha meneng dhisik. Ndara-ndaramu padha rawuh langkih wong kula ya gumun ora ana apa-apa ora ana bledhek ora ana
tatit kok Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena rawuh teng Karang Kadempel. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Ing atase jejering Semar kula menika namung batur. Kula kok wantun ngrawuhaken lancur-lancur pendhawa kepunden kula. Mila saderengipun sampeyan menika mangke kula blabari. Menapa ta wigatosipun dene kula ngantos ngrawuhaken ndara-ndara kula, putra-putra pendhawa mboten ten lega raos sing manahipun ing abdipun Semar menawi dereng wonten wiyos sing pangandikanipun Ndara Gatutkaca keparenga anglubirna sing samudra pangaksami dhateng abdipun Semar Badranaya. Siwa Semar. Ngeringi yen to Gatutkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwana Yantaka. Ora kita mesithik aku tau tate to udan, tau tate mbok mok. Sartane ngeringi yen to Siwana Yantaka kuwi gedhe labuhane tumrap Kunden Pandhawa. Mula aja nganti katimbalane kewanci rina nadyane kewanci ratri. Siwana Yantaka mbutuhake Gatutkaca. Aku lila lahir batin sowan marang Karang Kadempel Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ampun ngantos pasang walat anggen kula munjo atur ngerso maduka ngrawuhaken ndara kula Gatutkaca ikhlas lahir batin nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ora jeneng aku rubu-rubu gedhang kelawan apa kang dadi atur yayi Gatutkaca Siwana Yantaka. Lahir batin Antarja katimbalan sowan nono ing Karang Kadempel ora ana rasa mesgul atine Antarja ikhlas bakal nampa sabdaning Kiai Semar Badranaya. Matur nuwun, matur nuwun. Lega ati kula, Den. Semono aku kek. Aku ya ikhlas lahir batin. Ngelingi nadyan kakek kuwi nuwun sewu, lek ku ketemu karo para Pandhawa, wong ngatu aku Rama Kiai Ndadipati kuwi aku wis gedhe. Mula aku ngrumangsani durung tau takin nampa pangudane kakekne Semar, ning kelingi yen to kakekne Semar kuwi tresnanan dening para Pandhawa. Tekan Gatung Pung Ngas Kandanyo Maweh laras renaning driya pung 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 matur nuwun. Tentrem ati kula midhangetaken aturi pengendikanipun ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Mliginipun atmajanipun Ndara Werkudara. Mergi menapa kok ingkang kula pilih kok Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jagat menika sampun nekseni bilih kekiyatanipun putra Pandhawa menika dumunung wonten Ndara Gatutkaca. Ingkang pranyata sampun pinilih dening para punden-punden Pandhawa benjang ginadang dados senopati ning para Pandhawa. Mula tumuli kula ngrawuhaken Ndara Gatutkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Niki jane ngeten. Kula niku wong tuwa di arani kula niku matur goroh wong nyatane kula nglakoni dene kula panjenengan pitados kali napa sing kula aturake? Kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ana wigati apa? Siwana Yantaka. Pitung dinten kepengker nek mboten kleru, nek mboten nem nggih pitu. Kula niki nampi sowane adhi kula. Kadange Siwana Yantaka nggih, ala-ala kula niku elek kula mbiyen ya dewane mbiyen. Kula nampa adhi kula Manikmaya. Manikmaya ngendikake nek dewa niku badhe matedhakaken wujuding kanugrahan. Iki menika winastan wahyu katentreman.
mongko kula didapuk dadi lantaran tu medhaking wahyu menika kala wau. Ati kula seneng ning jroning seneng ketukulan rasa susah mergo wong dadi lantaran tu medhaking kanugrahan menika mboten gampang. Mergo akeh sing bakal gayo wujuding kanugrahan. Wong kang gayo kanugrahan menika werna loro, ana wong sing apik, ana wong sing ala. Nek sing wong apik mesti manut karo pernatan wong gayo kanugrahan niku carane pripun lan dalane kepiye mesti dilakoni kanthi becik lan apik. Lah nek nganti ketemu karo wong sing ala, nek nganti ketemu karo wong sing tumindak angkara budine candala. Wis watake angkara budine candala mongko kedunungan wahyu. Mesti lakune sarwa nggudel bingung mbok bentus mboten kanten-kantenan. Nek nganti kaya ngoten niku lakon ateges ngancam dhateng kawilujenganipun ing ngabdipun Badranaya. Monggo kula niku ora duwe kekuatan, monggo kula niku ora duwe kasantosan. Mula nek kula mboten ngrawuhaken anak-anak Pandhawa mliginipun putra Jodipati. Lah nek nganti enten napa-napa sing tumanduk enten Karang Kadempel. Kula sing kapitunan. Kakek Semarak duwe anak-anak telu to. Wah niki ming mangane tok. Mboten tau duwe gawean sing pripun-pripun. Nala gareng niku nuwun sewu arep tuwa dhewe ning pikirane kaya bayi. Petruk niku arep sentosa dhewe, gelem tumandang ngibarate kaya wujuding manuk merak niku gelem ngegarake buntute katon ndak nek-nek wis diwenehi pakan niku watake Petruk. Luwe-luwe Bagong. Bagong niku anak sing paling wani kali kula. Nek kula kongkon malah mendelik matane. Sajak kaya ora kepengin didhawuhi karo wong tuwa. Mula mboten nonton sing kula jagake kejaba amung sampeyan klebet. Miturut pemanggih kula lho Den, miturut pemanggih kula lan ancasing gegayuhan kula. Kula mboten badhe selak kali batin kula. Upama kula niku dadi lantaran tu medhaking kanugrahan, kula kepengin nek wahyu niki mangke ditampa dening momongan kula para Pandhawa niku karep kula. Ning gandeng kula menika ming wujuding titah, kula menika ming batur ming panakawan. Karep kula niki upama geseh karo kasunyatan, lha nggih kula ora iso apa-apa. Ning sing kula karepke Pandhawa sing nampa. Yen Pandhawa iso nampa wahyu katentreman, kula pitados. Negari Ngamarta mboten badhe wonten sambi kala menapa-menapa. Kawulanipun badhe ayem tentrem tetunggalan manunggal sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat karyaning praja dadosaken negari Ngamarta saya kalukengrat hanjaying bawana menika karep kula. Mula karep niki supaya iso klakon ya sampeyan kudu melu cawe-cawe babagan anggen kula dados lantaran tu medhaing kanugrahan. Sranane sampeyan kula suwuni supaya dados bebeteng ing Karang Kadempel. Bebeteng ing Karang Kadempel supaya njaga kawilujenganipun Semar Badranaya. Nek ana wong sing ngangkara murka, wong sing tumindak candala kepingin kedunungan wahyu. Niku adat saben sok ngawu gawar ngawur tingkah polae. Lah kaya ngoten niku aja nganti tekan Karang Kadempel mung mengko munggrak jugar. Anggen kula manteng pangesti kula kepingin kedunungan kanugrahan. Mila ndara kula suwun kanthi sanget sawetawis wekdal sampeyan manglenggah enten mriki ampun kondur wonten kasatriyan Pringgondani Jangkar Bumiran Kerandu Gumbolo supaya ati kula tentrem supaya napa sing dipun ngendikake dewa niku kula ya isa nampa kanthi semeleing rasa Siwa Semar kula wonten dawuh yen pancen kaya-kaya ngono dawuh ing Siwana Yantaka Gatotkaca ora bakal selak yen perlu aku bakal ngenteni nganti itu mekaning itu medhaing wahyu mau dinampa dening sapa lan aku pengen ngawruhi sapa ingkang entuk kabejan nampa kanugrahan. Nggih matur sembah nuwun semono uga aku ya bakal mapan ning Karang Kadempel padha karo Yai Gatotkaca mung kepengin nyumurupi sapa ingkang bakal nampa kanugrahan lan aku uga bakal saguh dadi petenging Karang Kadempel sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal mbebita sarta ngganggu gawe Siwa Semar Badranaya nggone dadi lantaran ku medhaing kanugrahan. Yen kakangku loro wis saguh, aku ya ora bakal bali. Mbah, aku arep ning Karang Kadempel. Aku arep njogo kakene Semar nggone bakal dadi lantaran ku medhaing kanugrahan.
yen perlu Joko tak toto nganti tetes sing getiku ingkang pungkasan Kakeni Semar. Matur nuwun. Ae do dirungokke. Darah-darahmu kae karo aku wis do manut. Mongko kae iki sing menehi bayar aku. Ewadene tak kongkon kanthi ikhlas ngewangiro Bapak Semar. Lha aku iki sing gaweane ngelolongi kayaku kok malah dikongkon ora tau manut. Lah nek aku ki iso perang ngono wae, sago-sago wae, pak lha aku ki capukane ki humoris e. Apa aku humoris kok kon perang ra ya ora cocok ta? Petruk iki sing gagah gedhe dhuwur. Lah nek aku kon njogo karo bapak-bapak, ya nek sing teko nggo kuwi wong-wong sing arep ridho karo bapak kuwi wong sing padha sak bapak-bapak karo aku. Nek kono luwih digdaya, kowe kono luwih sekti, aku ngewangi bapak, nek aku tekaning pati bapak kilangan. Ayo ra. Ya luwung aku rasa gue malah tentrem kabeh, bapak njaluk pambyantuning putra-putra Pandhawa kuwi malah kepenak. Bagong iki sing ada saben sok kendel. Aku lagi males ya, Truk. Lagi males aku. Mikir apa? Corona. Rasa tok pikir, kowe nganggur tok pikir kowe engko marah psikismu kena. Hah, pipise? Psikis kok pipis. Psikise kena. Nek psikise kena kowe mikire kuwi terus malah kowe engko daya tahan tubuhmu berkurang kowe kena virus. Wong virus kuwi jane gampang dipateni, gampang disirnake. Waton pikiranmu normal. Ngono ya? Heeh. Aku ya selalu nyuwun ngresnani Gusti muga-muga apa mau kena sing tuwa dhewe. Weh, cangkeme. Hati mati wis tutuk le urip lho Mar. Duh, ngandel ora. Pitados mboten. Anak kula Bagong niku ngonten niku. Mbok yo jauh banget Togong. Wong Semar iki yo momong marang para Pandhawa. Bapakmu iki yo gedhe labane marang para Pandhawa. Kaya aja kaya ngono. Kowe iki ming melu wong-wong melu ana yo ora apa-apa, ora ana yo ora apa-apa. Ning sing wigati Pandhawa iki butuhke Semar, ora butuhke Gareng Petruk Bagong. Wah, atos iki. Nelekit lho kae. Berarti awak dhewe selama iki ming bawang kotong. Ayo ora bawang kotong, aku omonganmu ya sak kepenake dhewe kok. Ing atase kowe iki anak kok ndongake karo wong tuwa. Semar niku lho, ora Semar, ning kowe kuwi sing lambene elek. Aja sok kaya ngono, ndak ora apa-apa juga kedadeane. Pon, ampun disaruhi anak kula Bagong ndak malah saya ndodro. Niki nek jak omong niku mengke malah metu kabeh, pikirane malah mboten sae kedadosane. Nggih. Nek ngoten kula ngaturke panuwun. Ndara, dene sampeyan pun saguh, pun tentrem mati kula. Lah, nek pun tentrem kaya ngeten iki, jaring para kina sami nyebataken pengendikaning para pinter sami paring dawuh. Nek kanugrahane cepak niku biasane tekane bareng karo pacobane. Nek pacobane iso disingkirke kanugrahane bakal manjing. Ning nek ora iso nyingkirke pacoban, kanugrahane bakal loncat. Niku iku adat lumya sing pun lakon, Ndara. Semari koten prayitna. Semure resiko balik titiyoni. Titiyoni gandayani trisanya purnama sasi. Om gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang bimo sekti. Gilar-gilaran ning tengah latar milang lintang bimo sekti. Dadya tintri madaning padukuhan karang kadembel. Nalika semanten sami midhanget pangandikanipun kula Semar Badranaya. Datang wonten ingkang mubah, datang wonten ingkang musik. Nalika semanten nyarengi rawuhipun utusan saking negaring Ngastina. Nenggih. Rekyana Patih Harya Sengkuni. Enggak darangan sangganing polo soto kulawa minggah madaring pendapi paduku anak karyo cingak kang samya mulat sinung mati sinung mati jagat kinari ing samudra ae ana
tamra kanggeng hari to deden ceng den cengan blegek kekuk tek sak dudule to mel mel ha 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 nolo gareng ora pangling iki daraku reki ana patih Haryo Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel kurang impi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawuhan priagung-priagung oh iya ana Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana kok dengerin orang guyu ya Truk ayo wong kok nggon ngendi iki kok nggon-nggon guyu ya ora wangun dibagekke Pak Gong Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana kaya ketekan debt collector ya heeh lu anggape bapak-bapak iki diutang rumah Mestina apa piye lah rumah sakku kok ora ana apa jeneng iki pasuryan utawa Rai sing nyenengke. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Pandhawa kae ndara Janaka kae arep luruh. Ning ya penuh senyum. Mesti mesem ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok besengku terus raine. Kaya dikucir di semen. Timbal ana, Pak. Kowe meneng dhisik. Aku tak diem. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Patih. Iya ya, Semar ndak tompok. Pangestu ku tampanana panakawan. Nggih, kula pundhinga jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompok ora liwat pangestu ku tampanana. Kula pundhinga jimat paripe dayana ning kasantosan. Ndara Patih Sengkuni bekti kula. Iya nala garing tak tompo pangestu ku tampanana. Ndara Dursasana bekti kula. Wah, nala garing ya tak tompo. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten apa-apa pun kula lakonane. Ndara Patih bekti kula. Iya ya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya, sing kita gagah dhewe ming Peter. Kita sehat dhewe. Pangestuku tampan ana, Truk. Nggih kula pundhinga jimat paripe. Ndara Patih bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasane guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora apa ora ngabekti. Wah, caidan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Ngawur. Nang guyu yo dhewe. Pangestu kok tambah rono, Pak Gong. Kula ngundi kok. Paripe dayana nang kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dera, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Enten apa Gusti Patih? Semar. Ing sepisan aku tilik marang karajanmu. Sak kula warga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Jomong bareng aku munggah ana ing pendopo padukuan kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Mboten iso diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lha iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ana ning Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane.
kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bali wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kosek to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Jane Pandhawa iki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa iki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawi banya Krawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine, kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuan ning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono, merga omahmu ya mung wujute kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundak-mundak. Pendapamu wis doyong ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa kok tetep suwita marang para Pandhawa? Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi batur, ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikane Paman Sengkuni kuwi bener? Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok lu senengmu karo Pandhawa iki nganti kepati-pati. Dadi abdine Pandhawa persasat tekan saiki iki ora ana undakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngarepe Pandhawa iki jane sing entuk goleki apa. Wah, Pandhawa sepuro sepira taun iki yo malah Pandhawa kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondang kalukengrat. Oh, Bronjong. Bronjong sapa? Bola dupa. Iya, iya, iya. Iya, pancen bener. Lah, kuwi kudu tok gatekake, Mar. Biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong menyang negara Ngastina, wah. Saiki wis ditretes sinten mripatmu? Wis nganggo jari ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang gun. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti? Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ora yo ngisin-ngisin ki to. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen ta. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana dayo kok nacat karo sing di omah niku dayo cara pundi? Kula tak takon. Ana dayo ya kok nyacat karo sing duwe omah niku dayo cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan. Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe, niku kula sing lakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkuli nokno ngilo karo gitok sampeyan dhewe. Biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring bondo donya. Semar niku mboten blereng karo gebyaring derajat pangkat. Oke, okay, bondo donya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem. Uripe ora kes anak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Jobi kula tak takon. Ning nadyanto Semar niki wong ora duwe, ning uripe kula tentrem, ulip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Apok mangsamu Semar amane unek-unekke kowe apa? Loh, kowe. Tau unek-unekke apa? Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Dayok kurang ngajar to iki. Ya wis ben, kono kuwi wong di derajat, wong di pangkat kuwi menang unek-unekke kok, Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat, duwe pangkat menang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukan kaya ngono kuwi. Iya, ning sabar. Ora iso, aku ngelih. Lho, ayo wis. Aku anggere ngelih-ngelih gampang nesu to. Ayo engko gampang, engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe.
Bon saniki mangkon lho, mangan diko. Nun sewu nek kula rada lancang. Mangan diko, pripun lan napa to sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Sin Ndarapati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Ondene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning Sin nuwun Prabu Ngestina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Mula tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngestina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngestina. Dadi lantaran tumedhak ing wahyu katentreman, sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngestina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngestina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa krawa segelar sepapan. Yen dijum sarana naris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngestina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja celandakan. Sing nang ngarepmu ki piyai luhur, piyai luhur. Arep piyai arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu ring nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih. Ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibikem cangkeme. Ngopo? Aku wedi, wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane cara. Kowe aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan yo ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Oh, pun mangseke saiki kula tak golek rokok. Nendi, Dur? Oh, kentekan rudun, Mas. Adune kowe wedi mboten? Mboten kula tenggo teng jaba. Bali ana omonganmu Patih Sengkuni. Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngestina, aku nggawa kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngestina. Saya aku tak takon karo kowe. Ngono kuwi dadi omongane Patih apa? Heeh. Heeh. Ngono kuwi dadi omongane Patih ya. Sing apik kuwi kowe kuwi nenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi ya wong cilik-cilik kaya Semar kaya aku kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Wong menang apa nggo semenang-menang. Pangkat mbok nggo godho. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe manut ora manut karo aku tak idhak sirahmu. Apa wis man jenenge Tru? Pantes, pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis bangun? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke iki. Ngematke. Mburinge nang Bagong apa ora? Aku ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus iki padha karo kowe ngilani diadane Bagong kowe. Aku nek nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso, dewamu dudun wae tak tantang. Hah? Ora percaya kok, Semar iki dewa. Ora bali tak tantang. Ya Pak ya. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya, Ismaya. Iki bolak-balik tak tantang iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak lan nyatane ya ora wani. Ha kok mung pate. Kok mung pate. Kowe iki walah, ana ni.
kowe iki nek derajat pangkat kowe suwi-suwi karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lekmu dadi duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni awe. Wah, aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku merovokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikeroyok wong sak Karang Kadempel modar ning kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho cah iki piye to? Kenapa wis bengok-bengok kaya ngene kok darani ra wani iki piye to? Wala. SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Gong, susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Hah? Ayo muni awe. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan ngroyok, Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, ngelalu aku tanda. Aku golek wong kena corona rak sedot virusnya. Mati aku. Asli ku. Asli, aku kira ngemaske kok lakon ngene iki rak wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe sih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pati goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang oke. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Neng mesti menang. Neng sak gedakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen. Ora mundur Kurawa ditundang Bagong. Iki mergaring pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamrane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemak ora. Kana gawe lemper kana. Prek. Ate padhake wong rewang. Ayo, ayo mau mundur. Ora mundur. Aku sing areng ngajar karo kowe, Pak. Wah. Piye, Kon? Ngedram pisan kowe ra kompak. Ya disabar-sabar ke. Gue genep-genep ora. Ini ki mau tak andani ini ki. Tantudang tudas ngono. Tantudang des. Dadi laku hilang dadi. Aja rapop. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Cah edan. Pandan kan biyen, Pak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya gendewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa 100 pirang-pirang nek sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya Dr. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono iki. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi gak. Aku ora ndi masalah kok. Mo nek kon ngewangi. Truk. Ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe ki sok kuwi lho kewanenmu iki keliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare ra jamak kaya ngono kok. Iki mung suarane tok kok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasane nyaur utangku wis. Ora mau.
Moh moh. Reng gah salah. Awes mayang awan barang mau ya. Kesel kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskah. Aku ngetik naskah kok. Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja jomeng plunga-plunga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo kok? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatake. Sopo? Lho, Ndara Gatut Kaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Jur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis aguh. Gawe tentreming karang kadempel. Aku mau matur. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tak omong. Antasena kartu kayak ngendi? Lah ini nggone. Bagong ki den diret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canong kok ditancepke angel ora jamak-jamak. Pun iki mamon. Yo. Enggar iki. Malang krik. Yo. Ndara Antasena yo manut bae yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ono apa Bagong? Sampean mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Sonorjo. Karo Dimas Antasena. Rembug napa? Kuwi perkara perkaraku, kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Sonorjo Antasena. Ha, sampean mundur tur wae sampean prisa mboten? Sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo iku? Patih Sengkuni. Iyang Patih Sengkuni. Heeh, anu ya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Ardi pateni karo Pate Sengkuni. Pate Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar ardi batok nek mboten kula sing kemandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaro. Santai. Oh kok yo tegel-tegele goreng. Teh ora seru-seru iki siji e. Mendak ngomong-ngomongke. Gong. Nun. Sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Marep kowe gelem ora boyong nang Ngastina. Ora gelem tak sabet pedhang tugel siramu. Sengmulih terus lo gudak kangge gundul kula. Tiye glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Kita kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya ya. Saduk tak saduk. Ya Pak ya. Iso. Ha, ngeye. Mboten pitados. Ya Tru. Ada tu, eh, tu, eh, yo, kena tak nak kan jeblok gigi. Garing kok lungo, garing rawero matane kerok, raiso ngemati sampai nopo mentol. Ketawa, bapak ketawa. Panjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti tok apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik.
Perkorong aku dikeplak Ndoro-ndoro ora masalah. Ngangkus kulino dicocok karo Ndoro-ndoro gadu kaca Ndoro-ndoro sira nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho, Nggo. Oh, siap, rasa kuatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya, Pak, rasane do mrene. Apa iki, Kang? Monggo wae panganan. Ini kaya mrene bol menggokne yoga. Ha iya. Yoga ora sak makane mbok emang. Nganti watu aku. Ha iya. Wis to le. Tak jaluk jaganan karang kadempel. Upama ndara-ndara mukae padha bondo yuda, ewang ana engko dak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Wis kono Pak budhalo. Boten ngangge gending apa? So gending-gending apa? Lha nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem, mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Gumulung mangung sireng soto Kurawa kambah ongke suruh katite ong merut layut sagung proratu ong pripun man bareng Bagong muring-muring kok ati kula rapenak. Mulai kula medal saking karang kadempel saking pendhapi kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murino nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak ya. Nek ora kanthi cara-cara mengkono Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang dak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar Murina ora usah wedi kangelan Bagong cekelen. Petruk cekel Gareng dicekel dibondo leboke pakundaran gampang kene boyong Semar Badranaya. Lha dalah. Grewi anda digrojokan geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane nggih, wis tak kendhawuh. Ning sampean ampun keri. Sampeyan yo maju ngadepi anak-anak Semar ayo aku sing ana ngarep ning kowe sing tumandang lutur karto marem mriki wis tak kendhawuh. Thank you.
Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ronanggono magawe gelar ira wangwang oh Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena hooh Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu ploso jener. Kaya ora nganggo tata krama. Mbok yo paling ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muring ing anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo ya anak-anak Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih sengkuni arep ndak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petro, Nun, Bagong rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kowe kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena omah salah mangan no. Eh? Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Gragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih sengkuni nggawa pedhang iki mau kae wong loro wis kepethuk wis genah-genahan. Lah kowe jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora lara rono tenan terus yakin. Iki lho, abing to. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kon rene. Kok nyeret iku? Wah, jan ora perlu kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Nggih wong tuwa, bocah semene ngentek ke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong-omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagara-gari bapakmu ngawu pedhang, ngono to? Lho, Sengkurine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap-klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Piye iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa, ning bapakmu kudu tekan Negara Ngastina dadi srana tumurun ning Wahyu Katentreman. Oh, genah perang iki pun mboten pun dantemi mamon. Lho. Dantemi perkara ne apa? Genah arep mboyong bapak kok. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong Karang Kadempel, ha ta? Iya, pancen ngono. Tuyo, pun cetha ta? Lho, nek perkara Karang Kadempel ya wis, kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong Karang Kadempel, dudu perkaraku nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara Karang Kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Biar kowe. Kapok kowe. Dek. Maju sik utengku lara. Iya. Nuwun sewu Gandeng Ndara Antasena pun mboten mbiyantu kali kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora memenehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo, ayo buktekke anak-anak Semar Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggawa, tak ayoni Ndara Kartamarma. Oh,
cocok tumbak jebol dadamu warak. Surtayu Petruk kowe nungkul apa ten? Nungkul nek wis tekaning mati, lakon penjangkamu engko. Mati. Woi, jar. Jar kowe. Mati. Dajal kepolonya tuh betul. Kau lancar datang geleleng pacamu gembilu cilahmu. Ketemu kalau pengilan hal yodul mau gati. Cenopati negolo mestino. Terus sampean tidak memiliki ajeng ngelablek kau. Oh, masangi blabak. Ngelablek. Ngelablek lo. Nek kalto malmo col tayu. Kalah kalau kau membel. Ning dulmo gati ki cingo-cingone ngestina. Apa cingo-cingone ngestina? Ulah mega tak kletak cilamu tak gluak dadamu jebol. Rasaku kian cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok aku tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan yo lah terus nganggo mendelik matane koyo ngono kuwi. Hajeneng panantangan kok rentun lu mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampe mriki aja napa? Mlablak kowe. Yo. Mangantem sing sak bulan terbantre. Nek nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Yo. Buah jigul pamel tenan. Pamel. Gembilo gleleng. Ora gembilo gleleng ning nyatane yo. Mate kowe. Yo. Modal kowe. Itu lolo jempol ku suwe-suwe nang jalan ngene. Celo, dalame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndas sing nutut dalam. Iki ngeplak wis lolo, tatus-tatus. No. Modal we. Ya, no mburi. Wah, mati dene kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja nganggo tangan, nganggo glugue kuwi ora apa-apa. Pamit tenan kowe. Ah. Tak apuci. Nyamburi wae piye? Nggo kamar aman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Dele. Wis sakaremu, sakaremu. Iki tau tanggo ngethok wit kambil 7 sedina ora rampung. Ora rampung kok pamer ora. Atus-atus. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Edian kulitmu kenyal. Eh. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut durung ngludung. Ayo. Mati. Ajeng napa golek pucuk kene? Yo.
Aku kalau kowe bilang bebarang, wah nganggu kampak. Yo clewet. Model. Wah. Kucilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Tutuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telake iki nek nganti aku kalau kowe megulo kalau kowe 30 tahun dulu. Aku lo selawi sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka Persiwe kula ora apa-apa kok saka Sepon kaya ngono. Wadah ngece. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Kene wong numpak bis keli. Mati kowe, mati kowe, mati. Nek wonten sampeyan iku wani maju ya mesti serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo-lolo gedhe cemabut megulu karo kowe. Yo. Gini mengko yang ngono. Sing niat lho, aja sembelono. Sing niat ning betul mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kalau kau pengen ngampleng cengel sampean, kita kok pengapsani gon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ya lah percaya. Ayo, lah percaya gedik kampleng lah masalah. Hei, nanti aku cilik ngerasa ke lolo gede aku cemapot megulu kalau kue cerawet tahun-tahun drong-drong. Kira apa ya? Kok lenyuara kiwis suka aduh banget wis bengok nganti mak waaah jleng jleng dididui jleng rapas anjur dididui jleng kenang apa leh? Aji gegele Petruk Petruk biye Petruk uli Petruk lure uli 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 ulah jujul ngapusi tutu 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 petlo uli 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 ulah jujul ngapusi tutu tutu uli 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 waduh aku ya bingung malam ini petlo kula tutuh neng dheweke niku mboten jujul le nutun niku njaluk tulung Bagong tegese uli ora si Bagong uli utu Petruk lan utuk nganggo uli wah semplok utek kula men aku dhewe ya bingung ngomong kamu iki aku bingung uli ele diganti el ha tetep uli ele diganti el tetep uli ini ulu pele el ngeten. Wis diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uli, uri. Ah, dengkulmu melancar. Malah cengeng ngeten lho. Petelo uli kok uri. Ngantem cilah kula, kula madhep mriko. Adep-adepan karo Petelo. Terus dhewe ngomong kali kula. Lha dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Monggo tak celenggalake. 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 Se iki perlu penerjemah lho, Dul. Celenggalake. Monggo, monggo. Oh, ana tamu. Ola. Ola. Lah kok monggo? Nyo, nyo. Nyo, monggo. Nyo, celenggalake. Selenggarake betul. Jengkel kulo kulo cenggalake jebulane yo. Apa gimana? Gue pemana gue. Jebulane ceng nutuk dudu Petro. Bagong, Bagong bawa palu gede banget. Tutuk jengkel kulo jeling kulo kelekalan. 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 Aduh. Bubuk. Tutuk.
Kelekaran. Nah, terus kalah man. Mundul. Wis cetho nek kuwi dadak gawe. Mundur. Ah semek. Nek cara aku isin. Perkalane Petruk ki ponokawan kowe mung batur anu Petruk ki ponokan kowe mung pengira kowe pangeran pati kok kalah ro batur ki nek karo isin. Kulo kok biasa man. Ora isin. Lah isin iku nggo melem ilang. Lah masalah mundul wae ketemu tipu-tipu sekala kalu Petruk kok dadak. Ijin-ijin. Ijin lama madang tenan. Jinan majura kowe. Momong-mong sae. Kae Kurawa kudu bondo karo Petruk. Patenana. Lah terus piye kulo bela? Lah cerat. Kok gelis? Non. Kok gelis? Kok kulo niku nyambut gawe cecek-cecek. Napa sing didhawuhke langsung kulo tandangi. Oh. Petruk wis mati. Loh, dek kapan? Loh. Kusi kok dek kapan iki piye to? Loh, jare Petruk mati. Sakit napa? Duh, salah komunikasi iki aja. Kowe mau krungune apa? Kuku kulo mati bali, Cit. Mau maju. Kaya ana krupuk entekno. Tetep telung warung lho gagah kabeh. Aduh. Sesek aku. Kuping iki mbok sok digunakke ngrokok. Nggih, aku muni Petruk Patenana. Wo dengkulmu mlocot. Nggak ngerti kula citrangsi kaya noturan kupruk krupuk entekno. Yo langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tau jawab kula yo ngoten. Oh, wis entek. Pun ora tura. Mboten. Ha terus maju matekene Petruk apa ora? Lah apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah ngoten tak prayoga. Seret man. Ayo seret sak karepmu ora sak karepmu Petruk utawa kerupuk patang lodong arti entekke dhewe. Sesa sampean lek omong yo lerang-lerang wae Petruk dhewe mlebu ta ora. Delur. Maju ora le. Nggih. Mboten king tak lungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Le rada abot ning apa-apa. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo grangane lho. Nuwun sewu arep sampean gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ajri kali sampean. Lha wedi mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal-jal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampean, Ndara. Thank you.
sing abot dhewe ya mung kae. Nek kula waliyane kuwi aku iso nandangi gawe nek bareng kae lho. Banting ting. Jotos tos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Kuwi nek dikenali apa ora isin. Monggo ditonton piyai Karang Kadempel semene akeh kok adek iki jagoan kok mung dibanting ting. Aku ya gumun kene. Aku ya ngantem lho terus monggo. Pas ndol dil ora apa-apa tak antem dil lho. Aku disaut ngene iki lho. Baning ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales ora. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iku karo aku nek ora mlayu nang ngesane Drontosena ora njaluk sak biantu Drontosena kalah go. Kono isa gelem bantu e ditangisi. Apa ya de sambat apa Drontosena tegel Karang Kadempel di biyuki batang soto karo soto Kurawa. Kono wis sing maju ngono, wis sing matur. Ku nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut to. Setan. Kono mangkat kono. Gus Drontosena kedrawa pasar ten. Ora lagi sak jeke urip iki aku kok weruh kowe nangis. Nang mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambemu. Drau-drau tok kon ngopo? Kurawa ngamamu. Sing ngamuk. Ndara Dursasana. Terus aku tok kon ngopo? Aman belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Monggai Pak Diku. Tur kowe ngabusi karo aku, ha to. Ngabusi masalah napa e? Kowe mau wis goroh karo Kang Garwaca karo Kang Turjo. Jare Simbah Sekuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngabusi ora? Nggih. Kenapa ngabusi? Ngabusi ning apik kedadeane kok apik. Sampean kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Krawa. Nek ora rasa gak perlu ngapusi. Nek sampean ora tak apusi, sampean mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petro. Kalih Karang Kadempel mboten ajeng mah belani. Ora rasa dak tak apusi aku belani. Kula sampean niku kulino ngapusi arep para satriya niku sampean niku kulino ngapusi. Lambemu, lambemu juga. Tak totok lho. Omong-omongan apik-apik kok ngene iki belani lambene. Lah piye saiki kok kon piye? Kula diwangi. Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan kowe maju mungsuh Pak Didrosono. Aku wis maju. Ngono kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau nek ana HP tak video. Tak tudunge sampeyan nemenane maide. Ra nyenengke omonge. Dene ra nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe-sampe wae nyenengke tenan. Nyenengke tenan sampeyan kujan. Wuh gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mentra-mentre. Wis tak ewangi, ning ora aku sing kemandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Heeh. Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kaya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus ming sukma kutuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Heeh. Ora. Napa liwat buri? Buri niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh. Ngambet ambegan. Nen, ngambet ambegan. Wis, kowe meneng bae merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis, ngambet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh
Pak Didrus Rone lumrah mesti menang. Serasa khawatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa? Wis ngono wae yo, Gong. Toto-toto lek batin. Slamodar. Omong wae ora. Yo njaluk ngapura, wis kene ngempet apegan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Mbon. Wis. Lho, Dem. Nanti terus ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajae. Gus, opo? Penang ndir lho. Wis. Nek panas asine drepe, Gus. Lambimu lah. Men silir. Silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus iki daya kekuatane? Kowe iso digdaya. Yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo? Iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Geleleng aku nyok. Nyok cembulmu. Matke, nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping telu, niat ingsun ambles bumi, mesti sun ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Tre. Gleleng kowe, Gong. Butuh tela ora? Ora. Tak colongke. Mesake ora. Urung arep tok dipanen kok wis tok totoli. Wis dan mayit padha. Mo. Iki lho pirang-pirang. Arean e. Heeh, ora ning kono kok ndak kualat. Ora iki arep benak ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan tok jajare iki paring. Aduh. Oh, bajigur sapitan ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Oh, wah padahal sapitan kampung iki. Warna-warna. Jedel ah. Wah, geleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinapa-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa, kowe diantem yo ora ngrasake lara, dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mati. Mabur yo iso. Iso mabur mah. Oke, carane nyewa suwi-wi. Oh, tak plot-ploten. Tak plotot. Kok sembrono kowe? Kowe, Gong. Omong cenang-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwi-wi. Ih, kowe. Aku metu lho. Nggak sih kaya urung bangun, nggak barang itu nih. Takoni lah. Nek arep mabur sikile ngeduk ping telu. Ngeduk, ngedruk, ngedruk, ngedruk. Ngedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur dhewe? Iso, wis tau percaya aku. Aku ning kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Truk. Ora. Mabur musim hujan sambil bledek ndasmu. Sambar bledeng mboten ora. Petruk iki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesambar. Wah ya, krungu lho aku. Ih kowe gong-gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, geleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngantelu ra. Lah sing nggo pemean pirang-pirang to kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, hei, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane opo ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono iki opo? Sik iki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Aduh. Truk, ora sidone, Truk, wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wes gowo bel. Gowo bel piye? Teng klinding. Turun. Sip pokoke. Nek arah kurang golek ndoro-ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju wong, aku nututi gong ya. Oh,
ngopo terus mboten sindene ngelik kok suwuk nanti isin ya ngayo jane apike ngri kene isuk sak gon-gon gelem jak mandek sak gon-gon gelem nggih ku sampean iso nafu no yo mengerti Petru tak kira nek melu karawitan barang kok iso ngerti suwuk ora ana apa Ndara Antasena ngangsupi awake Bagong Bagong dadi ampuh kula dangsupi sih dang supi piye awake sampeyan mbawa kula blup ngoten ben kula iso ampuh sarana sukma lha nggih sarana sukma nggo ngajar Kurawa ya ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi, iso. Terus kekuatan kula, kowe iso nyembur kaya ula. Gawe mlonyoh ndasmu kowe gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite ora. Jai mentas mek-mek guru anyar. Rasa kokean gunem sing tanpa guna Widarsa. Kowe mau ngajar aku banting ting ting. Aja tas jas, banting, aja tas, jiwit kempal. Bengkal. Bengkal. Saiki iki wayane mangsa kala, kowe du ngerti kadhayane Bagong. Wah, ayo nek pancen kowe nduwe kekuatan tokno legane ngatiku weh kowe arwani karo Bagong rakon lho hati iblis modern weh ada kudus iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Teratapan atiku. Nek ora mundur mesti ae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong, Bagong. Wedeni, Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe iki kadadan to kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin, sengkino. Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudul iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mumet dasku kok. Mimbles ki iki kok iki lho. Kaya ndase padha dasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro aku kapok. Aku kapok Petro. Weh, kutuk apa kaya, Truk? Tak pendem. Loh? Wih, caranya lagi ngeduk juga kan? Aku orang ngeduk juga kan, aku Kang Slupan dorong torjo. Wah, ngeleleng kowe. Neng kowe iso mabur. Neng nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoknya. Sing diajar sengkuni, ade. Aku celno. Aku kapok. Ayo. Ayo.
Aduh mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petruk, Petruk aku culno. Bagong aku culno aku tak melayu Petruk aku culno aku tak melayu. Wis lunga ta, Truk? Wis lunga dengkulmu mlecet. Wis melayu kok lagi nimbles. Engko enggak sengaja. Apa? Sembur aimu. Asem iku ngemot pestisida ora. Kok ditidoni kok panas-panas banget. Ora iso ngomong to Kang Sulpan Ndoro Antarjo. Mulane aku ayo. Truk. Mbok rasa Kang Sulpan iki dumbu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Sulpan? Saya lek kemrangnya. Kowe nantang aku. Ayo kowe salahe ngene. Ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe mau nimbris sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo. Leno no main wat. Timblis tenang aku kowe. Eh, do metu, Kang. Sono nek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-menengan kowe kaya kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane ngroso singkirke yo, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning karang kadempel. Ayo, yayi tak derekake. Yitno semuriris semuriris eko balik titi yoni kondo yoni trisonyo purnomo sasi siwo Semar eko lo Karang kadempel wis katon tentrem. Ya, wo, Karang kadempel wis katon tentrem. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene ingkang salajengipun kala wau kula sampun matur, kula ajeng nyuwun tulung. Njaluk tulung piye? Siwana Yoyo Ntoko. Gandheng kula niku butuh. Mongko niki pancen dadi kedhawing para Jawata sing kula tampa, dawing dewa sing kula tampa. Dadi syarat srana anggen kula badhe nglantaraken tu medhak ing wahyu katentreman. Siwa Semar bakal paring dawuh apa? Kula kepengin kerawan pusaka. Inggih menika setunggal. Senjata cakra. Angka loro pustaka jamus miyang jimat kelima sacada, angka tiganipun Kiai Nenggala. Gandeng pusaka telu niku sing kula butuhke mongko niki dadi syarat. Lah, sakniki kula tak balekke kali sampean-sampean. Kira-kira putra-putra Pandhawa niki sinten sing wani matur kaliyan ingkang kagungan? Kula tak nyuwun priksa. Kados pundi, Mas? Waduh, aku dhewe kok bingung. Dimas Gatotkaca.
yang dimaksud oleh Sinobi. Wes nak mitra taku gandeng dawuh iki kakene Semar, monggo kakene Semar iki dituwake karo para Pandhawa. Matur wae apa anane. Lan kowe karo aku wajib nyendikani kan. Nek perlu perlu mbelani karo kakene Semar iki aja ketanggungan. Tegese aja mung mertanggung ning lahir batin. Nadyan awak dhewe diadepke marang perkara sing angel sarta rungsit lan rumpil kaya ngene. Wajibe kowe aku tetep mleksanani. Siwa Semar. Kula sing pancen kaya ngono aku sing sagu sowan marang negari Ndorowati nyuwun ngampil senjata cakra saka sareng Kanjeng Prabu Ndorowati niku tenan yo tenan saestu lho yo nek enten napa-napa sampean wani nanggung syukur syukur yen ngono aku tak sowan marang negari Mandura tak nyuwun ngampil Kyai Nenggala sami ali Ndoro Garkoco nek enten napa-napa sampean mantun nanggung aku wani nanggung Siwa Semar iya syukur syukur aku tak neng ngamarto kek aku tak matur karo Wadarma Kusuma nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sadada niku sampean adu arep karo bapak sampean lho mengke nek seling suruping perkara bapak iki wedine ming karo aku wong nek bapak nganti ora trimo pustaka Jamus Lima Sadada tak suwun ngambil mungsuhe bapak aku ning ampun ngatut-ngatut kek kula ora arep ngatut-ngatut kek kene Semar kabeh perkara tak tanggung matur nuwun Ndara matur nuwun dene sampeyan wis saguh mudane niku menawi dados pamutahipun ing abdipun Semar Badranaya kula tenggo teng Karang Kadempel ampun suwe-suwe mengke ndak aber daya kekuatane wahyu katentreman yo aku nyuwun pamit aku nyuwun pamit aku njaluk pamit yo Kakang Semar nggih katos-atos Ndara Yeah.
kang ning kawan bana gelar pandhaan muncar kinun lir kekonang surem soro tetan badan om Werkudara barep kakangguhi apa dene sira Yayi Arjuna wonten maring dawuh Koko Prabu nggonipun kakang lumpukake para kadang ana ing Datuloyo sayekti mung bakal ndak kanthi ngrembug perkara sasmitaning dewa ingkang Gusti napa dening Kuntadewa sasmita sing kepiye sing wis ditampa dening barep kakangku ora liya mung sasmitaning Jawata ingkang wis ndak tampa Yayi lamun dewa bakal matedhakake kanugrahan wondene kanugrahan mau kang aran Wahyu katentreman aran dinipun kakang kaya-kaya durung ana niat sarta durung sawiga lahir lan batinipun kakang nggone gayuh lawan tumuruning kanugrahan apa ya pancen dudu Puntadewa ingkang kudu nampa lan apa pinanganing Pandhawa liyane ingkang kudu nampa dene nganti wektu dina iki pun kakang cuma wur-wur-wurahan tengaran ning ajurit gong maguru gongso tetekoyo butula wur panjiting kurang ora gumregah kelawan rasaning pun kakang gone gayuh kanugrahan wujud wahyu katentreman mau Dimas Haryo Werkudara niat lang ning kalanggiban aklar pandan moncar ong tinonir kekonang surem sorot titan padang kasoran pacaring purnaming kekono dasari mongso katigo ing dereng dangu sampe mbal wacono kasaru katrenjuh swanipun ingkang putra satring randu gumbala Bambang Antasena karya Cimak Sang Yawa Pandhawa bumi goncang kanjeng langit kelapang ngaton Gusti gawe kaget ora pangling anakku Antasena ingkang suwan ngabiyantur ning ngarsaning wakmu ing Amarta ya Pakdhe sewu-sewu kalepak karo putane Antasena aku nyuwun mangaksama ya Pakdhe ora dadi ngopo nggil apa to kang dadi wigatine dene semengko nggone rasuwana ning ngarsaning wakmu ing Amarta matur nesaning Pakdhe sewu luput nyuwun pangaksama Datena kawuning anek nalika semana aku mapan ning Karang Kadempel nampa timbalane kakekne Semar. Kakekne Semar paring dawuh kelawan aku. Yen to kakekne Semar dina samengko bakal dadi lantaran tumedhak ing wahyu. Nalika semana kakekne Semar duwe penjongko, yen to ingkang nampa ya kuwi pundhenku para Pandhawa. Nanging kakekne Semar paring dawuh karo aku, "Wo, yen to syarat sasara tumedhak ing kanugrahan mau, kudu nganggo wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sadaya." Mula sowan ngersaning Siwa Ngamarta iki nyuwun parilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sadaya. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora nyuwun ngapura lho upama aku kudu ngrebut jamus kelima sadaya sarana peksa Siwa Ngamarta.
Bapak Prabu Arjuna piye? Midhanget dhateng menapa ing sampun dipunaturaken dening anak kula kula Panantasena. Gajihna bilanggen patuk ngrembak babagan kanugrahan menika kula kinten. Sampun anyaketi titi mangsa kala badhe saged ginayuh. Lirik piye Yayi Arjuna paring utawa ngatur ingkang kaya mengkono? Panantasena matur bilih Kakang Ngayantaka inggih Kakang Semar minangka dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Duh muli nyuwun ngampil saraksana pustaka jamus miyang jimat klima sada. Nanging mbok menawi radi duka Kakang Mas Ndodipati Pekasan Antasena dipun gelandang medal saking negari Ngamarta Koko Prabu. Menawi menika mangke paduka mboten tumunten angendhaken kamurkanipun Kakang Ndodipati. Menika mangke malah salah kedaden mboten kanten-kantenan Koko Prabu Darma Kusuma. Gunjang ganjing langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung. Yayi Arjuna wonten dawuh candheten kamurkaning kadangmu panenggak pun Kakang yang bakal merpeki kelawan si Antasena. Nunestaken dawuh yen pamit madhal pasilan Koko Prabu. Ambrang kati karunaning kasuwase yen aneng marga memalat kung dosang gondo astrahmojo bayi ora ngerti tata krama kudune kowe tau tadi nampa critane wong tuwa pamunjo dewati yen pustaka jamus lima sada kowe tutup pustaka bae-bae teko kowe arep boyong pusaka nglabuhi karo kakekmu Semar karo Depol derajating Ponokawan. Sik, Pak. Bapak gadang karo anak kuwi supaya dadi anak ingkang duweni jiwaning satriya. Monggo aku wis saguh karo kakene Semar. Nek nganti aku ora iso mujudi apa dadi panyuwune kakene Semar, monggo aku diutus nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada sing tembung nyuwun ngambil ki mung nyilih upama wis paripurna mesti bakal dibalekake. Ning nek Bapak gawe perkara iki digawe angel nuwun sewu nek aku wani karo bapak. Wah, deplok dasmu. Tak deplok ngendi? Kaya aja sembrono. Wani karo wong tuamu. Aku ora wani karo bapak. Ning nuwun sewu, wani karo kamurkane bapak. Kok pitungen to? Kakane Semar kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa. Nek kakane Semar nyuwun ngambil pusaka kok ora diparengake iki? Doh nyono cerak nyono padha mestani Pandhawa iki ora ngerti males kabehane karo kakane Semar. Kakang Mas Jambro nyuwun pangapunten wonten dawuh saking Koko Prabu Darma Kusuma Kakang Mas kinenangan ndakaken kamurkanipun
Kakang Mas monggo sampun ngantos paduka nuruti dhateng mubal babalik kanepsa sedaya saged rinembak jernatanipun ingkang dipunrembak madaning pasiwakan ngamak marto kula wau babakan tumuruning kanugrahan Kakang Mas. Antasena ana apa wadi? Sepira kluputaning bapakmu aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, Dik, wis kulina. Werkudara, oh. Antasena kuwi ora luput kok mbok tendang nganti kontal saka Datulaya. Nadyan sira wong tuwa nanging njaluk ngapura karo Antasena. Ora sudi, wis rasa. Kok ndak malah dadi geger. Bapak orang jaluk ngapura karo aku wis ngapura karo kluputane bapak. Tampan ana pustaka jamus lima sada. Boyongan marang Karang Kadempel, aku sakulo warga bakal suan marang Kakang Semar yo ngaturake panuwun Pak Dhe. Tetan badan jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Mara iki ora pangling kaya anakku jangkar bumi naga Pagindha Pararjo saprapamu tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sowanipun ingkang putra keparang kula ngantaraken sembah
pangabekti kula unjuk ya tak tampa gawe gedhene atiku. Ora liwat pangestu ning wakmu mandura tampan ngono. Lho mendi nggo jimat mari pindhayana ning kasantosan. Ana wigati apa kula? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu? Ih, male-male menapa? Saking pribadi kula piyambak menika sanes. Soso dipunutus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten. Lho. Lah, sapa ing ngutus kowe Sowan Marang Mlojing Mandura? Mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Budranaya. Oh, wale-wale menapa? Kiai Semar menika dados lantaran itu ngruning kanugrahan dinten sak mangke. Namung wanter ngendikanipun Kiai Semar Budranaya bilih mboten badhe saged rancak anggenipun. Inginipun badhe maringaken kanugrahan dhateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat serananipun. Syarat seranane apa? Ingkang putra enjang karumit dipun dawuh supados sowan wonten negari Mandura, supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura. Inggih menika Kiai Nenggala, Wah Prabu Baladewa. Gunjang Kanjeng Langit kelap-kelapaton. Lir kinsanging risang mawe gandrung. Wonten so, wonten timbalan. Kowe tetangi marang kamurkane wong tuwa. Kowe ngerti ora? Yen pusaka Kiai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging, sak jroning kulit. Kuwi dudu pusaka agalan. Kuwi dudu pusaka sing bisa disilih dening sapa-sapa wae. Nanging kuwi pusaka mapan ana nganggane ngawakmu ing Mandura. Lah kok dadi Kakang Sumar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye? Nyuwun pamunten, Bu. Najan kata-kata mengdiwa paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil. Menawi paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun pamunten. Paribakso kula ingkang tah ngiri meksa dhateng paduka Kanjeng Prabu. Piye? Kuka yayasine pecocobang cocobang awing wenges kumecut padoning latri netra kocak Letra kocak ngondar andir hidup nyomang olon coko. Untuk so, untuk timbalan. Apa sih mbok kandake mau apa tok pitung nganggo nalar sing ganep? Kowe ngerti ora? Aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna, tegese aku ki wong tuamu, aku kadange tuwa bapakmu jadi mati. Tegese aku ki wong tuamu Mandura. Lah kok dadi kowe arep ngrebut sarana peksa pusaka Kyai Nenggala? Apa kira-kira kowe wani karo Baladewa? Ayo li binatang manus maning jajaran ati iblis lanang menungso rata tangan bayi wingi sore wani ngadek jejek kono ngarepe Nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang kareng jajar kowe. Anake Werkudara. Arepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono kuwi ora wajib kediweni pangapura. Kowe wani karo Wakmu Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Wis jelek nyawang glareng caket esmeng rembulan. Ngono. Panik jajalan ngantem dodo sesek nganti aku tiba. Wah untur jo pancen prawiro yudo nomleman sekti kalintang jaya nibrak ni ngopo kira-kira kue kuat adai Kiai Nenggala. Wah gretel Nenggala mbo tadi naura perkara bapakmu kuih tulurku koko prabu Baladewa. Thank you.
atau penggak motor bocah kuwi. Sampun to. Wong padha karo merang tangan landesan dengkul. Menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak. Ningatanipun kula antar jawani karo pun Kakang. Inggih, mergi paduka Kanjeng Prabu namung dipun suwun ngambil Kiai Nenggala kemawon. Mboten dipun paringaken. Nenggala iku ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapuri tedhak wonten ing Karang Kadempel Kakang Prabu. Rayetno semuriris semuriris eko balik titioni gondoyoni Kakang Semar kulo karepmu piye to Kakang? Lah kok dadi mbingung marang para Pandhawa aku sartaning Kakang Prabu Baladewa. Kakang Semar kepiye munggo kersane Kakang Nayantaka? Kakang Semar piye munggo kersaning Kakang Semar. Wah, Depol aja ganggu gawe nganggo dolanan Pandhawa lan liyane. Mangkir-kiriyen to. Kula mboten ajeng damel dolanan. Ning niki pancen niat kula mergi kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahan menyastan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Mongko sedaya pun sami preso bilih kula menika dados lantaran tumedhak ing kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mung syaraté kudu ana seksi-seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur kok arep ngrawuhake para priyagung, priyagung niku lak. Ibaratnya kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang tangi kelakone cepak wurungunge menutulah sekolah etok-etok nyuwun serono syarat kandi kula nyuwun pusoko kedah rawuh wonten ning Karang Kadempel nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng samangke pusoko sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kalih ingkang kawogan. Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning ing sami lenggah wonten ing papan mriki ndara. Sampean weruh to? Mak biar. Cloro-clorote wayu niku panggraitane ora beda kaya menungso. Pun mapan tengah ngangganipun Sinuwun Ndarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi, Nata Mandura nggih kudu dadi seksi. Tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggula wentahing Wisnu.
boten sakit uwal saking panggulawenthahing suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Yo, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tentang popo pindhan. Pandhawa sampun gelo, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumandhing nata Ndrawati, mesti kesawapan dayaning Wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gelo. Sampeyan kadange werda, waton tasih caket kan ing Rayi, mesti kesawapan Wahyu menika. Aku ngaturake panuwun ing tanpa pindhan. Tau iso ngrampungi karyo jangkae dhewe Semar Wayu tak jaluk Wayu kadhe Semar Dulu opo Wayu tak jaluk manggon nganggane kadangku tuwa Ndrawati kowe sing kudu tak Pateni aja nganti gawe peparanging Duryudana. Wah. Jagat tumungo-mungo paneng sapucak ing wukir marbak bangsa mirat kena sorote ing surya mekolan gunung gunung pun tuwa niku ya. Penyakite mung watuk. Wayu pun tinampi ingkang raka. Ya, Semar. Mugi-mugi anjalarana katentremaning negari Ngamarta. Dayaning Wayu jalarana tentreming papan mriki sakiwa tengenipun ayom, ayem tentrem. Niring sambikala durga mendhak kala sirna. Purnaning gati, kula minangka wakiling kanca-kanca lan pribadi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi benjang Gusti saged manggihaken kula lan panjenengan malih ndonga. Diomong lho iki sapa lho
Alek. Bapaknya Alek. Alek.
Alex Supali. Rene teko undang ning. Kotak putih kuning ngono ya kaya ketompel ngono. Ya anu lho, maksudnya kan pantas ngomong. Iya. Luwanter pampang kok dhek. Dadi ya mah. Topi nang liya nya to, Alex Supali. Torok anu wong kerjane mbiyen Bambang lho, Pak ya. Wis, lha masa ketompel gini yang berarti. Halo, hampir. Sampai. Dari ini Rono, ini meternya kan. Kan ya? Ah, iya, iya. Wah. Bareng tangono ku mang. KTP ini ke telu. Sing sitok kuwi Mang Joko, sitok Dudo, sitok duwe. Kak bojone kawin. Jo, heeh. Sing kembian ki sing kawin kuwi lho Mbak sing dijaluk bose jare ning perusahaan di utang. Kuwi ditahan bose. Lah sing dituduhne elektron kuwi KTP Dudo ora KTP Dudo. Omong lek tau rabi ning pegatan, bojone yang luar kan ngono. Lah ternyata bener kuwi nyatu mbiyen wis tau ngono, tau Dudo dek bojone yang luar ki bener. Tapi kan wis rabin neh. Bojone ku mangke ning Bojonegoro kono. Anak ETK. Ngono lho, ditinggal boro yang Surabaya. Maca bar tengah iki. Nginep ora niki? Nginep. Rong bengi ya, Mbak. Nginep rong bengi ya, pokoke kita terus nang RT ning Blimbing kono kan dituwong prangnya neng iki. Yang kayak kiri ku mang. Pokoknya dituntut kowe kudu ngene lek nyatu anu kowe nggowo ngene-ngene no. Kayaknya bisa ngomongin, Pak. Gila, iya. Kemen ini kok, nonton, iya. Bisa bukan serabi. Kan serabi ini, ini. Bareng Siti Bewes pula lah, Rabi. Siti, Rabi Bewes. Iya. Bareng gue. Bangan bareng ijab Nerono, terus bengi ini kok. Ijab terus bareng tong nuku mah. Masa gitu, weter terus-terusan ke rumah kan. Ya omong ini, ya aku tak rene, anu ngomong ini, gue bukti, gue saksi, gue ini. Ke keluarga aku ini ngono janjeni jernya wong kene kumang ya disangoni lho ora ana nang duit kumang ya disangoni yang wong kene kumang disangoni dianu ngono mosok ning kono kumang oleh pirang-pirang dina ora bali ditrutuli yang wong kene kumang sejatine wong kuwi piye tau main ning ndi asine tebak ning kono kuwi wong duwe bojo lah mosok di bojo kan lek ten ora oleh arti tegesne kumang ke kene yo ajura lek aku aja ngantek ngejur rumah tanggane wong aku nyatu kleru kan ngono lek ton mundur ngono lho tapi wis anu kumang lho lek ton wis dirabene siri kumang bengi kumang iya kembangan barang piye iki piye lho ya jadi rambut opo-opo piye kan iya piye iya piye kono ra dhewe opo to? Kan nyamun kuwi. Iya sing kritik. Iya ya sing kritik. Anu eneng apa jenenge? Eneng anu kabar ngono gawe anu ning wilayah kene ora gelem pameran, ora gelem izin, ora gelem ngono. Kan nyamun. Delalah ora suwe duwi meteng dhewe. Kan nyamun ora kaya di suwel. Terus ah. Nyambut kan di wali gede. Nek ngenten iki lek warga jenar-jenar berpot jenar. Lah kok dralah kersane ngalah lepirang sasi iki duwi. Iya, meteng kan. Nang saiki. Nang kantor kuwi. Kok iki mung kate. Layak anu, anu tumpenge gede-gede, anu kayaknya ngono. Anu jalane. Mudine anu. Kayaknya mungkin merok. Dek ini sih zaman dia loh nih minggu. Nah zaman saya kan dipermu, ya di semua loh. Jadi mungkin gula kita mungkin zaman saya yang kau dari gula tangan kan, kan perjata kalau kesau dagang itu kan opo, mengelan yang ini opo, karan di sini. Tapi nggak mungkin kubur yang tepat menyebab polisi ngomo kang wiki utang duit di surah sama lagi yang balik di sana.
iki wong butuhe melayan. Nih, malam apa itu? Malam Rebo. Tetapi aku yang wak juga tapete jenengan ki orang orang lakoni dhewe ning. Bener-bener selalu jaga kesehatan biar tatak menghadapi kenyataan. Lek awak ra sehat ngadepi becan akeh ngene iki ya nyanyi. Apa lara mes iki? Lara. Lambung to iki. Lha kok operasi to? Operasi apa? Lambung arep tres lek. Oh, ambek tres ki operasi. Ambek tres piye to? Yu di internet tres telepon kok telepone ya. Hernia to. Hernia? Operasi. Allahumma. Yu di transfer ae ngono, mepete ra mesti wakil. Aku pimpin saya nongkan di ayah ini. Lek ten bian tenan cili aneh apan ki kesurang surang urip ya. Apan ki loro nemen duit ki 20,000. Jaman semono kene sanem ki wong kan yo kelet-kelet. Wis kelet wis kaya saiki. Kek, yang lek ton ini karpe kan tinggal lungo. Apan gue dititip nih, lek tri rong dibian. Dititip nih lek tri. Masa dititip nih lek tri, bocahnya ramah hari-hari tiang-tiang gitu. Ngantek yang emak ke anu. Sing ngeternya si bojone Pariyadi gitu. Kok saya api loh, bojone Pariyadi ini nganti nyanyi lek ton. Ya. Ya kan yang emak diganti rugi, karena ini anu pokoknya adikku ki oleh non, nah ini ngomahku ki loro. Sing budal ini kan bujuni Pariyadi ini yang Surabaya. Iya. Aku ki titip duit iki lah nyatar ki mulih adikku ki gen ki mulih. Lek catet cara biaya kerugian mang piro yang mak nganti dijol gen mulih mang. Lek temen. Yuk kita biar reneng to buruan ini gini buru-buru apa. Ini apaan ke makalah orang maksudnya? Da, denggung nih kan apaan ke dablek iya, modelnya bocah kuwi lek rambil bapak ngono yang termasuk rambil bapak kuwi kan udah ukap kan ngono? Dablek dablek ke kuwi tapi meneng sajane pinter lho, pinter apaan tapi ini gak mau, gak meng ngono lho kita koi sepalanya uwe denggung SMA iki semuanya digembleng. Apa nek diware komputer dhek, warna-warna iki. Ali, ya Ali. Ali karo pakai. Wes sampeyan. Ujian iki nilai elek iki nyamae iki padon iki. Ora apa. Jamil, lah kok nyekolane larang-larang iki. Nilaimu kok trimo koyo ngene. Sekolah ke angel lo ton, nyari yang mana? SMA aja. Iya. Lepasnya bisa Eki mulai saya ingin kembali. Kembali nggak bukan? Lepas bisa anu pulo kan? Kaya ini. Gimana posing oleh duit ya? Anu, COC itu. Iya, biar kuwi lo. Jadi anu. Kuwi, Kek ngantek. Kok ngerti? Aslinya bocah kuwi. Bisa di kursus. Rung ada yang harus kekini mas banget pinter loh, apaan gue yang ngomongan di warai komputer amin di warai kan gaya animasi blokin lu nunggu siapa? Anak itu kan SMA cuman ini ngono iya loh kok anu kalau kelas sama cuman ini ngono bisa SMA, kelas IG ya iya, terus aslinya gendeng ke saya ini di kursus neng komputer soal gay mono mobi bakal cecak lah itu. Jadi temenan ni dia mana? Dia kan
Gelektor ki mengusahakan lho. Sing penting anak iki niate tenan. Ya. Mbok hale nganu kuwi pokoke lek mak iki ndukung tenan. Iya. Ya ngene iki. Dek para mama. Video seminggu
Iki sanes sing kuat. 25.000. 20.000.